Gegarane wong krami. Sampun pirsa sedaya nggih? Niki biasanya nggih bawa napa? Golek sing niki biasanya nggih bawa niku nggih. Gegarane wong krami. Tutu pondo tutu rupa. Among ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena numbas arto nah niki mergi serambahan nek nggon manten iki biasanya kerep metu iki ning awas metune nek pas pelok barang nek pas pelok 6 nggih ora 6 piro modo medun sithik mo 6 siji nah dicendhekke sithik nggih pas pelok 6 nggih gegarane wong krami tutu pondo tutu rupa nah dipeloke 6 wae ben ibu-ibu tekan ngelek-ngelek sing mau ora tekan nggih gegarane ibu-ibu dhuwur nah gagal. Nah, sip. Monggo, sareng-sareng 3 sekawan. Gegarane wong krami tutu pondo tutu rupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena numbas arto malih monggo ibu-ibu tok bapak-bapak biji gagal monggo 3 sekawan gagal ya terus
Sip. Luput pisan. Jos. Yen gampang luwe gampang. Yen angel menawi sampun pono mangke dipun tambah-tambahi piyambak sing koyo diapik-apike dimanis-maniske. Upamane nggih putih yen gampang luwe gampang. Wabenipun nggih. Ning dipun padosi supados boten sami kalian ngadhep piyambak. Mangke ngadhep piyambak sampun ngaten. Nah, ngaten supados variatif. Nah, bapak-bapak saiki. Nah, ibu-ibu. Ibu-ibu godho wedang. Kekarane, monggo Bapak. Kekarane wong ya. Tutup yen angel kalang tan di imbang nih. Bapak Ibu imbang ya. Nah, mangke monggo menawi sampun pono, menawi sampun wangsul wangsul nembang menika mangke badhe pindah nggih. Medote penake ning endi ya? Sampun mboten usah terpaku dengan teori. Nggih, menawi badhe manggih piyambak. Nggih. Menika rahasianipun nembang menika ngaten menika. Nggih. Lajeng sulukipun monggo dipun wangsuli. Ben ora lali. Pelok, nah saking pelok barang dateng pelok 6 awas. Oh, namo micil langenira. Padha ding walar nggih. Micil langenira. Monggo. Micil langenira sang narpati lampahira alon
Mingga malih. Mi Niro Sang Narpati Lampahiro Alon Kinarebek Badoyo yu warna niro solahiro wingit lir wito dari nuro lir wito dari nuro se nuron sari obat Slendro Rabulan Bali ndak lali. Sang saya tiga sekawan. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedap tisonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Sang Dwijawara brengeng lir swaraning madu bronto manung song sarining kembang pon saged lilir saged witing klapa menika meracenani yen menika Slendro Songo mangke nggih amargi kedaya saking sulukan Slendro Songo. Nah, Slendro sanganipun mangke minggu benjang pemanggihan candhaipun benjang Jumat insyaallah dipun praktekaken dandang kula slendronipun. Nah, Bapak Ibu kula ngrumaosi bilih tumrap pemula nembang menika boten perkawis ingkang gampil, mboten perkawis ingkang sederhana, nggih ta? Nggih, mila sampun kula damelaken YouTube-ipun. Mangke dipun padosi wonten YouTube kula. Sedaya tembang menika sampun wonten YouTube-ipun. Menawi sulukan dereng sedaya, niki sampun wonten. Slendro Songo sampun wonten.
Suluan ingkang sampun Slendro Songo menika cengkok Kasunanan, cengkok Mangkunegaran, cengkok Banyumasan, Ngayogyan sampun wonten sedaya YouTube-ipun. Nah, mangke monggo dipun padosi menawi mirsani YouTube kula ampun namung ngajengipun tembangipun. Wingking menika ndudah baris per baris. Baris per baris. Terus menika baris menika pengembangan cengkokipun kados pundi? Anggenipun ngungelaken kados pundi? Satu-satunya channel YouTube tembang ingkang mawi tutorial menika gadahan kula. Menawi sanesipun namung nembang gitu. Nembang menika menawi ingkang sampun pinter nggih gampil. Menawi dereng dicontoni tembang yang gitu. Apik to? Apik. Ditirokke mbuh. Nggih, mila kula damelaken tutorialipun baris per baris. Ingkang wingking. Terus tembang rumiyin wetah lajeng dipun sambet tutorial baris per baris. Mila titelipun mesti tembang mocopat untuk pemula mesti ngoten nggih YouTube kula. Untuk pemula. Sing pinter-pinter rasa, pinter wis duwe cengkok dhewe gitu. Nah sing bangsa sanate mboten jelas niku. Sanate nembang mboten jelas, monggo sanate melu nggen kula gitu. Menika mangke berbaris. Notasinipun kados pundi, anggenipun ngungelaken kados pundi. Menika nggih. Sengaja Bapak Ibu, anggenipun sinau tembang lan suluk menika mboten kula wiwiti saking notasinipun. Nggih ta? Sebab napa? Sinau nembang nyanyi niku nek ndak ngrembug notasine malah suwe ra iso-iso. Lari-lari niku isane nyanyi pindha samudra pasang niku mboten do re mi sol fa mboten nami ngoten sik langsung kata-katane gitu. Nah, terus langsung iso. Nah, karep kula ngoten niku. Niki kula langsung kata-kata gitu ben mancep kata-kata menika gitu. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir. Nah, menika sampun langsung mancep rada dadak kerembug monem siji sampun. Ngemangke menawi sampun saged menika setunggal tembang dipun gantos cakepan kantun sketsa. Pamenipun singgah kala singgah diganti mingkar mingkuring angkara akarana karenan marti siwi. Sampun sketsa. Syaratipun panjenengan kedah saged setunggal rumiyin cakepane mancep. Menika lajeng panjenengan kedah kagungan apalan 11 menika setunggal-setunggal. Nggih, setunggal-setunggal. Perlunipun menapa? Mangke menawi badhe damel tembang cakepan sekar utawi pas mangke pendadaran sinerat, rak wonten nika pangkur guru wilangane baris loro pira. Mumet ngapalke kula menangel kok ngapalke. Ning nek kagungan apalan baris loro iki singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir. Wuh 11. Kantun ngetang. Menawi kagungan apalan gitu. Mila dipun upayakaken 11 menika kagungan apalan setunggal. Singkahipun monggo sing paling panjenengan remeni. Sebab nembang niku iso apik menawi panjenengan anggenipun nyekar menika remen. Sekar ingkang paling panjenengan remeni gitu. Nek tembange wis ora disenengi kon nembang, walah mesti elek. Mesti elek niku. Mula sing paling disenengi. Ngaten nggih? Nggih Bapak Ibu kados pepanggihan menika cekap rumiyin nggih. Nggih, mugi-mugi mboten kraos arep. Mboten ngantuk. Mergi menawi kula sing penting gojeke. Pelajaran niku mengke maca dhewe. Takon AI nggih wis do jawab dhewe-dhewe niku nek pelajaran nggih. Ning nek Gojek ngeten iki ra mboten iso AI Gojek nggih. Mila Gojek mawon supados mboten arep. Ya raketan sedelo mak ser ora apa-apa pancen jame jam gawat niku nggih. Nggih jame jam gawat. Jam 1 jam 2 niku wah napa mulai anggere sing bar dahar ngoten niku wah langsung mak liut ngoten niku.
penak banget mau menapa malah dipun tembang ke ibu-ibu. Aduh wis bapak-bapak master kabeh. Nggih. Nggih, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Kapung kasih semanten rumiyin kasambet insyaallah benjang Jumat. Nggih. Nggih, ingkang sami rawuh malih benjang Jumat. Amargi menapa lampanipun sae benjang Jumat kalian menika. Lampanipun sae benjang Jumat gitu. Ingkang dereng rawuh monggo dipun japri dipun lumantar grup ya. Lakone apik sok semua niki. Nggih ta, lakone niku maesa jenar gugur ning sesuk. Nggih, susah-susah nyuwun pangapunten, anggen kula gujingan mbeblih kelado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Yo, kula kondiraken. Nyuwun sewu para kadang siswa. Gendeng titika lenggan sonten menika seserpan sekar gending saking Romo Bambang Sulandari MPD saking Semarang sampun paripurna. Tumunten seserpan menika badhe dipun mungkasi sinten ingkang badhe kersa mungkasi kanthi manungku puja. Semoga leheraken sinten nggih monggo Pak Nur manungku puja. Matur rumiyin kalian Rama Dwija. Rama Dwija kepareng matur bilih para kadang siswa sampun rampung anggenipun nampi seserpan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu nugroho wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanatiyasa langgeng tumedak tumanduk kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung kaluwarga waratin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang sumangga samiya manungku puja wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa kanthi njumbuhaken kaliyan kapitadosan suwang-suwang. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja murna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur. Matur nuwun.